pun kentil giyong, ketek peper, gendruwo daud lan liya-liyane. Nyu Sekar Jinggo cekap Bandung alus mekaten. Nggih. Ayune tumpo undung. Pilih mantan napa Hastuti Pak Lurah? Mantan wis dilalekke ngono ae. Iya ta, Nduk. Wis tak lalekke sing waduh ngono. Has. Kene wong ayu. Kene. Yen sinawang lencer lengkong-lengkong. Kene, Nduk. Kula mriku. Ki angel men. Aku ora digendong, Kak. Aku ora digendong, Kak. Gendong arep apa mburi, Nduk? Ya penake ngendi ngono kok ya. Ya, tak gendong Cahayu. Kene. Lah. Senantiku kok saya tuwek saya nakal kowe iki. Lah sing marahi iki lho ya jenengan kuwi kok. Dadi saya tuwek iki ya, saya ndang nyingkur barang sing ora bener. Iya. Contone aku. Alhamdulillah jenengan ndek inge kae boncengne aku mbok nang ngono kae. Lah ya mbok ganjeli tas lho ya arep ngopo lho. So nek bonceng bocikan yo nduk aja ngono kae engko nek tiba tas ki tak kok ngarepku aja mbok ganjel kae. Gandes luwes sak solahe merati. Jok. Nah, unjukane kaya kok kalih sampun katur. Mas Sugeng sekedap info. Infone napa, Mas? Oh, nggih kula nggih siap. Pripun? Oke, baik. Sawung glethek, Mas. Langsung. Mas. Jenengan iki ngopo kok plola-plola? Ya udah, Cak. Ya Allah Gusti. Iki aja mbok ngising-ising wong. Ndek ini kae wis tak wae obat penyubur rambut kok gak tukul. Nyatane yo urung tukul mbok wae obat. Cek utuh. Berarti kurang. Saya tak wehane obat sik ya. Sing akeh to nek obat ki. Gawe sengsem ing pantulu manut pasira son bopong. Mas. Kula nek kudu wae ngae apa mergo blangkon iki ambune kaya ngene? Mosok to lho tak minyaki lho mau. Hah? Oh iya, ambune ra enak. Jebul penguk. Rasa dinggo ya ambune ra enak. Nggih. Nduk. Salah. Saya mesti Halo, mau. kae ibu-ibu sing masak kae wis do ngadeg kabeh. Lah ngapa to, Nduk? Ngenteni MC-ne sampun glethak. Sapa mong sing marai mau? Hah? Betul tidak, Mas. Nggih. Oh, bose WA. Ya, Nggih, tak luk salam sik ya, Mas. Nggih. Nggih, sakderengipun ngaturaken wilujeng dalu Bapak Ibu sedaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, wilujeng dalu, wilujeng lalenggan kanthi seca, wilujeng pepanggihan kawula sarencang campur sari. Nyu Sekar Jinggo. Nggih. Dengan MC Pak Sri Gundul. Ya, gundul ya ben penting ora. Eleh, Mas Wagio ngarani aku buta. Nggo sumpah. Nggo buka topi nggo. Monggo. Hei. Aku rung jaluk gending. Aku rung jaluk gending. Mas Sugeng manuk kutut pencelokaning sing njaluk sapa? FC-ne aku. Mencelokaning buka serut sawuk
Coba sawangan masuk gengge. Piye Mas? Lah wong jenenge setelipun batu nentek kok dienggo. Kae iki ndungokne kok njaba kok ya. Jenggelek. Lah sing tak jenggelekke sapa? Lho, dadi kudu gledak. ora Mas Wagyo ki nek karo aku nek ketok ora. Lah piye to Mas? Ketok iki ketoke bar panen, sing lakon gletak ae. Wis aku manut Mas Wagyo wis aku gletak saiki wis derek kowe Mas karepe piye iki copet iki menggangkan sapa iki mau ya Allah jenengan ki klambine mau anyar lho anyar jane ha nggih to ki engko ya mesane ya Mas ya ajeng gelek oh sik sabar sing jenggelekne aku iki suwe meno Mas Mas ndasmu nek gupak. Ndasmu dhewe kuwi. Lah kuwi apa? Karo MC kok. Nek karo ndas MC ki mustaka, Nduk. Oh iya. Elek-eleke sirah. Oh iya ki pusaka ngono ta Mas. Lah ndas kok koyo pitik. Oh, sembrono. Wong ndas RT kok kon glitakan koyo ngene copet. Jenggelek. Alah letak men. Ajeng gelek bali maneh. Ya sak sirku no. Sak sirku. Ora mulek kaya entut. Lah nek ngene. Iki sing kuwasa aku nyengeni aku ki piye to? Ya kowe rombongane Sekar Jinggo. Nek aku MC freelance, aku ngerti kok, Nduk. Nek kowe dijak terus, aku mudeng aku kudu manut kowe kok. Iya. Ala aku mesane mandasmu rek gupak. Dasne. Saya tak adahane. Sirah mustaka, Nduk. Mustakamu tak adahane. Lah pemilon po? Lho. Iki rek celangkraan. Lho iki mbok kira milon ngono ndasku iki. Sembrono sore-sore. Lho. Has. Aja sembrono nanya lho kowe kuwi. Lah. Lah ngoten kan aman. Iki rek yo Mas Wagyo iki ketok bengi iki sepi iki engko. Ajeng gelek bali. Masuk ke neng pupu serut sawok masuk ke nganti Mas jenengane kan gletak reman rusur tengah pawon iki golek apa aku ki gletak ora kurut to bengi iki lah piye ta kira-kira aku gletak ki sing kira-kira lah dalah lah ngene iki lho Nduk gletak ki dadi kurup lah jan iki bangsane sagen apa to ki lah gletak nang kene adem Nduk awane lho kono mah gumbludu panas lah nang kene kok eloke ra jamak aduh wah rasane piye Mas ora kaya kok enek sing mesam-mesem kaya sapa kae jenengan sirahe ning dhuwur kok wis samesem piye ta? Kae lho, pecah-pecul brengosen bocahe. Ya Nduk, wah jan nyamreng nang kene. Nang kene lho nanti aku ra mbok dengne apa-apa aku. Ya wis tak ngono kuwi wae ya Mas. Ya. Ajeng iya, iki lera Mas Sugeng lera. Aku masalah mampir. Ora ngono. Kowe ngerti rombongane Mas Sura to? Rombongane Sekar Jinggo. Aku freelance. Aku iya padha. Ora sawiyah-wiyah karo aku. Aku iya padha. Ngono lho. Ngecek kon brangkang aku nang desaku lho ngene-ngene. RT lho. Ning kene sing kuwasa aku lho. Kuwasa apa? Ning ora ngono kuwi. Kowe nek gamanu tak tutuk apa piye? Tutuk dasmu kowe ora. Sembrono kuwi. Ora. Jan ra kajen tenan aku. Brangkange yo ora ning aku. Ajeng gelek nganggo pargo Mas.
Margo. Iki jenengan kaya. Iki jenengan. Ayo Margo, Margo. Oh. Nyatane ora wani Margo, mulo nek nyambut gawe. Mas. Nganggo BH. Hei, kula mau lali tak ucune masuk gembok tanggone. Dadi masakon Margo ora wani. Bareng Margo sedele kok enek swara plok-plok. Ketok iki nyabetingi wenengen. Mula sing dakoh nyambut gawe iki ya, Nduk ya. Ya Allah. Dipirsani para bini sepuh. Jebule ndasmu borok. Dasmu dhewe borok dengkulmu mlocot. Mulane tak wehi obat penyubur rambut sih. Saya tak resikane sendase. Albok koyo apa to? Kuwi lho boroke. Borok aku ora borok. Aduh. Ya, iki apa? Iki kumpas lho, Cuk. Iki ora nggo kene. Lah ngendi? Nggih. Lho. Sembrono kuwi. Wah, loro kabeh. Saya tak obati sih. Obati Rada benangku. jengking. Mbok obati apa iki? Kok ancel-ancel mbok Iki obati. penyubur rambut. Nggon aku ndek tak pengen iki lemu banget. Banyu ya iki cair ya. Hah? Cair ta iki? Oh, iya, Ancel-ancel. no. Iki brengosmu masa brengose tengah tok. Heeh. Loh, lah kok wedak to, Tik? Oh gak, iki penyubur yo ngene iki. Lah aku bendang lemu ya. Iya no. Lah kowe dhewe kok gundul ra mbok obati? Wis dawa saiki wis mau tak Oh, kucir. Lah aku ndek nyadus tak injeng kae. Kleru kae mbokku. Oh, kae mbokmu to? Iya. Wah, lah tak kira ya kowe. Mbokmu to ndek iki kae. Walah, lah aku adulan lono ki ya liwat klono omah. Iya, kleru wong aku ndek iki kerja. Kok ndang lemu ya? Iya no. Jebul mbokmu gak brengosen ya, Dik? Gak. Mbah, sesrek ya seneng ae. Wis. Wis ya, Nduk. Wis. Wis jenggote urung. Wis. Jaluk pengilon. Pengilon. Coba iki suwe-suwe. Wis Isin. Piye? Maksa aku ki kok. Iki lagi mau mburi nek gak anu to Mas. Masa siramu nek apik men. Api Mas. Dasar tok gampang iki lho. Sembrono. Iki beda karo tak ndase batere. Ndasmu ki munine apik. Oh, muni kan Mas. Lho suarane banter men to, Mas. Beda. Coba ndang neh. Beda kan Mas. Nyoba tak ocak-ocake. Lho, Kok omah merah kocak iki? kayane ndasmu gak enek otake ya Mas. Utakmu lho dengkulmu. Ya lho jengkelek bali manek dadelu. Ya. Lah sing tatikne sapa? Kowe iki ngledak ose, ngledak. Cepet iki jasok dikrep. Ya. Jan. Sing ngakon miring sapa? Wah. Sing ngakon miring sapa? Jan Fitri iki sikile dikalungi koyo kirik. Ya, Nduk. Mas, jenenge kok ngono. Lah yo sing sae ngono lho. Lah wis. Jengelek. Suwuk. Jengelek tahan napas, Mas. Maksudmu ki piye? Nah, napas sih. Heeh. Nggih. Hop. Lah ngoten niku. Piye Mas? Nggih. Mas, lagune capek gunung Mas, capek gunung. Lagune capek. Memang aku tangane Mas. Wong mateni wong bocah iki. Heh? Tahan napas. Lah aku mau lali kok Mas, tak kira kowe ya wis tak tangekne kok. Saben bengi nyawang Niki nganggo jenggleng napa mboten? dadalu ora sah nunduk dadalu. Kona Ya Allah. dar weh. Mas, Jebule ndase jenengan sampe iso kaya gunung kok mumbul dul ngono Mas. apa kuwi? Kuwi iso kemebul. Yen memajang mung karo janur kuning
Kok ngarep kok mburi kok ngiringan. Aku dingah-dingah saiki arep. Oh iya. Kembang wae. Piye to to? Lah ya. Ceklik. Ya. Gosek to. Pas udah dalu paripurna pakurmatan. Iki apa neh? Dengane to. Kembang wae weton gunung ya Pacitan sarwi panas udan janjine piye Mas janjine jonges-jonges Mas jon mepet-mepet Mas kira tak sawang rek kaya wong-wong kerja mluku to kowe aku Mas alhamdulillah kula sukani obat penyubur saiki rambutmu tukul Mas iki jerabut-jerabut. Iki? Oh iya garcok ya. Mulane panas udah ngaling-ngaling caping gunung. Nadyan wadon jenengan ki kok ngebut ae kok kumandang suarane ngitan beling lan yo mas apa sedane kelakon ngono ning jono aku tak gagas malah kaya macan tutul lah iya enggak mas, jamaah gue buka kopiah gue bareng-bareng benene kancane. Nah yo duwene buta mas gue aku tak tebokke kok. Inu mane banyu bene. Alhamdulillah. Monggo kagarap kecul mangke lajeng kagarap seragen. Kula tak nyanyi jenengan mengke niku teng ngisor enten anu Mas. Apa nduk? Kuwi lho Del, ngisor. Ambune apa iki? Ya Allah ndas ambune. Kaya ngono Mas. Ya jan dut ya. Jenengan kok dikumbah kono wisik ya. Ya nggih, sumber tuwa Pak Dewi. Menek sing nunggu niku. Ya, Mas. Dek jaman sing sayo sing rukun Jarangas kagiaraken langsung Putra Jaya sing gadah niat nate janjine
sego jagung yen mendung tak silih taping gunung Sakara bisa nyawang gunung desa tadi raja kene ora hilang gone padha lara lapa Nyung Sekar Jinggo kasengkuyung keluarga ageng Alvia Catering Mbak Bia ngoten kepok matur nuwun lesada gede Mbak Darmati tetap sukses selamanya Pak Deyo ingkang wonten Prana Priyo bose penggilan bakso wilujeng midhangetaken bosku nek jaman berjuang jarak elingan anak tak openi ning saiki ana keturutan sing nate janji ning saiki apa Neng gunung tak ingoni sego jagung yen mandung tak silih taping gunung Coba ademmu Piye, Fitri. Mas? Tri, Hah? kowe ora adem ngono to nduk rasamu? Oh, gak adem oh. Oh, ketoke wis Lah, pripun? kulino. Lah kok adem pripun to? Lah aku ademen lho, aku brukut yo ene jek rasa adem kok aku. Heeh. Malah caki lepas setang. Beda ya Mas. Beda ya Mas. Ketoke jenengan masuk angin ya Mas. Ketoke. Nah, alhamdulillah. Kula mau nganggokne Piye, Mas? Oh, nggih demok. pripun? Ya, sik. Ya kula demokne napa pripun akeh elek yo Mas. Ah, mbok yo. Ya monggo-monggo. Enak. Mang Cobi lah. Nggih, cobi kula demokne Nggih, nggih. nggih. Kene wis tak Ya, demokne. wis, ya. Nggo Mas. Ya Nggo lah. Mas. Lah lah. Nek Mas Ri ilang ning dalan nek kula niku mboten. Nggih, mengke damel dateng griya muluk mboten sanyendok Mas Wagio. Gerko. Ya, Nduk. Lah nggih to, jenengane mboten ngertos penyanyi niku asing ning omah ni ya padha wae ya Mas. Bose tukang yo. Lah nggih nganggone daster ramoh gek gak jongkasan sisan. Iya, iya. Sekarang bisa nyawang gunung desa dadi raja ora ilang
Matur nuwun Adi Ayu Hastuti sliramu tasih ngadeg, Nduk.